Mongko menika sing kula niki boten napa enten kepentingan pribadi nggih. Jamaah kula ikut panjenengan jamaah kula. Panjenengan umate kula. Lah ngoten nggih. Enten kepentingan pribadi kula. Maka nggih niku ngakal-ngakali panjenengan bab duniawi. Akhire Allah niku ndodoaken sinten kula sak benere. Kebohongan dan tidak kejujuran ini yang melalui akal kula simpen teng lebete ati. Tapi Allah mangke di tengah-tengah perkumpulan jamaah niki panjenengan mangke semerap. Akhirnya kula kepleco iya. Niku Allah ingkang ngatur mulut niki napa sing disembunyikan ten dalam hati maka Allah ngucap niki nggih sampai semerap. Wah bleteke masiku ngakali jamaah di dalam hati pun panjenengan pun semerap diparingi semerap oleh Allah tapi krana panjenengan niku wau napa fanatik dalite tawadhu dateng Allah panjenengan pun diparing semerap tapi panjenengan krana niku wau fanatik dalite tawadhu musnah nggih musnah panjenengan bahwa kula niki penipu berkedok agama moko panjenengan niku kula paringi ilmu ni Allah sing sak benere bersolawatlah kepada Kanjeng Nabi mangke panjenengan diparingi semerap eco-eco ngrungokaken ngeten kula metu siunge ngoten ha niku nggih niku digambaraken panjenengan kula ningali kula niku mersiung niku Allah ingkang dudukaken berkedok tok agama Islam kula sampaiaken tapi kula demi donya-donyane sampean metawa panjenengan bersolawat niki ndelok tiyang sing kados kula niki nggih moro batu ngeten gambar duit 100 duit gambar yatra nggih niku asline atas panjenengan pun sampai nganggep bin salah bin tiyang sing kados kula niki nggih bener krana Allah mboten. Nah niku Mas Wahid lek kejujuran kan nggih karepe kebohongan tidak kejujuran ini disimpen gak metu tapi Allah mari semerap. Nah niki panjenengan pun sering niki. Sering panjenengan iki tapi nggih musnah sedanten sehingga panjenengan mulai mbah buyut panjenengan kali mbah buyut kula dia kala-kali sing berdarah Rasulullah sing ngaku dikit-dikit Rasulullah. Maka kula 35 tahun dereng rame sing namine Kiai Imamuddin sing bongkar